Iya. Coba sing.
naluri kembar ini. Mati urip. Lah Sinoman kene ada jual mahal kabeh. Iki Sinoman iki. Coba, Pak. Apa? Sinomani ora ngono kuwi. Lah terus Sinomani sing enak betul bae. iki mantan Sinoman iki. Tapi apa PC Sinomani ayu-ayu kok ngono lho. Ya iya ta kok Iki KBM. Katok bedak ngarep buri. Ojo karo dhewe. Wis singkatan masamu. Lah singkatane kok, Pak? Wis singkatan iki. Iya. Karang Taruna Kobam lho, Kobam barang apa lho? Kobam iki asline iki juga tembung Dasana Jawa. Lah Kobam iki wis ora nek diturun kene iki Sinoman iki. Lah ngapa? Lah Kobam diwalek apa jare? Mabuk. Mabuk. Lah iya. Hah? Singkatane apa, Bos? Wong kok jenenge Pak Jojon lah. Kewajan bagi mandiri. Lah iya ngono iki. Kok jojon. Aku gumun. Yo. Lah aku ngene iki dek mbak iki bocah terpesona kabeh. Lah iya. Aku ngene dong hi. Lah Hi. lah kok dasmu iki kaya lampu iki. Lho koyo blasmu ki apik kok yo. Alah do gundul. Alah tusu asem ae kok kemelet. Lha iki ngekek ya nek sapa to iki? Kek. Kontone kompak kok. Kompak. Ini sokokan, Heeh. ini sokokan. Heeh. Kono jilbaban, Terus yang buri kae? ini jilbaban. Heeh. Kono ayu-ayu dong jilbabe patut-patut. Patut-patut lah sing kene enggak? Lah madu mongso. Kok iso mati mongso? Ya lek wong putih ngono. Lah kene kuning. Ireng. Kene ireng. Neng lak manis. Manis apa kok tau bilang kowe? Kocok iki. Ora ning ngono nek ibarat madu mongso iki manis to. Lah apa tau bilang? Senajan rupane ireng. Ya. Rupane adae menggoda kuning. Ya. Rupane ireng. Kuwi nek ditiliki rasane legi. Pilih ana jadalan kok kapok blas. Matane. Ojo karo dhewe. Dongane Gus ngene. Dungane apa to? Kowe karang-karungan. Acara iki to. Pajon. Hah. Iki mah dinae. Sejene ngono aku kok adewe ning kene iki blas ora kajen ya. Kok iso? Ben aku iki lho. Lah delok to adi-adine adewe kan. Ya apa? Blas ora duwe. Mbok aruh-aruh enek ning kono nek wong tuwek. Lah kok wis njaluk jamu kok gelinu ngene. Paling ngendak iki ngajeni nyumanggane sing tuwek sik. Ya. Iki pimpinane sapa iki? Ini asale itu lho. Oh, lah pojokan lho, rokokan lho, Mas. Kamu juga betul. Cek orang go. Tapi iki gajari sapa? Iki gajari sapa kon rokok karep. Lah, kowe nggo dadi. Waduh. Rambut iku kudu tikus malah. Kowe iki dadi pimpinan komandan peleton. Ini iki rokok yo ora oleh. Ojo ae kok iso. Kowe iki komandan peleton paling ngedak marahi adi-adine. Lah kok gak rokok? Yo to. Kok ngece wong gase gundul. Yo to. Kok ngerti ora kamu gase gundul. Heh. Mergo nang jero tukang. Weteng. Ora nek tukang cukur akhirnya tak gundul dhewe. Kok malah rokok iki rokok iki. Lah kok karepe dhewe. Hah. Lagune kelari ambil. Tapi wis kemajuane mantap. Masuk. Semangat terus. Ya, jangkrik dijak sok. Ye. Aku tak balik yo Mas ya. Aku balik. Aku gondelano goblok. Ora usah. Ini kocok iki. Ini ganongan kowe ro. Ngapa enggak? Ono iki joget pertama. Iki suara awak dhewe. Ya kok iso Joget keri kok. Oh iya. Ning bojo kono madang dhisik. Madang dhisik. Kene munggah belas kok. Belas. Yang karek butuh tok. Aku tapi enggak kemajuane ngene sing cilik-cilik ya kendel. Pokoke berkarya terus ya. Berkarya. Iki rambut iki banggar iki lho Mas. Yo, lagi. Iki aneh bangkit gitu. Ana sih. Halo. Masuk. Yo klodot kodot. Nah, yo. Nah, jabang. Rambut yo. Ada barongan ini. Kado corona. Ada mana le? Iki udah tekek nih. Lah warna-warni yo. Tapi kandungannya padha karo kowe to. Iya men. Ketoke kowe aja ngaji lho. Lho piye to iki men ana dhewe lah kanca TK.
aku ada kalung. Lah kedengi kalungan gede. Kalung kirek ya sih kok. Kowe kudu semangat nih. Kowe kudu nggawa desa Kuwajon tetep maju. Gawa guyub rukun karo lare lho. Napa, Bro? Nek ae kok iso. Ayo mong yo. Lanjut iki. Lanjut no. Oke. Cek no, cek no. Wong Kuwajon iki ngene lho. Nyapa? Iki candake lho, lambune. Terap to? Heeh. Pakai ondo. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Salah siapa? Lah kene terop. Lagunya utama mending. Iki lah kok Lah ondo. walah wis. Iki mah acarane butuh karang tahun ngono. Lah terus Acara omah iki urung dilepo. kamu iki wong lebo barang. Ya, Pak. Kalau dhewe yo. Ya tukang madan kok. Aku iki lagi sadar loh. Bosok kowe njaluk tepuk tangan rono ora? Prok. Lah wong kene Mergo kono iki lagi jiwa muda paham dikodo ngene tek. Lah itu umur 75 kabeh kok iki. Iki lha ora dawa blas kok tak kene kok. wong kene iki lho, Dong. Napa? Iki menungso di munyuk. Loh. Lah kowe berarti munyuk ora krasa. Lah nek dina aku munyuk nyapa kok batu ringgano. Lah nyapa Mas Bidong undang aku. Oh iya berarti saya munyuk ora nggur wong loro. Bunda bae ke munyuk. Munyuk Berarti wong sak Kuwajon iki yo. Loh, kulo tuh. Maksudnya manusia bijaksana. Lah kok iso? Ngerti munyuk berapa mau dibayari. Kayak koncoku kabeh aku nek jajan njaluk oplos kono. Oke. Njaluk oplos kono. Oke. Kita pameran. Si Gundul, si Gundul. Ini artis sudah terkenal karena digundul karena bebas dari penjara. Karena habis mengawin kuda. Aku di penjara ora apa-apa. Ini apa? Lah kasus karo kowe kok. Aku kan metu dhisik. Lah kowe kan metu dhisik perkara edan. Ora. Polisine kancaku dhewe. Kowe ki asline Solo. Hah? Panggonmu Solo. Ngapa lu Solo? Lah kok kira edan kok. Lah aku itu lu mau baturi. Berarti aku ya edan. Oh iya Ikan. Berarti gundul kaya munyuk ya edan. Soalnya bocor kayak. Anaknya Saiden itu keren sama godek. Ngapa aku dilokno? Nanti diisi karo kembang ya, mungkin ayat bahaya. Ora ngono. Lah aku teko kono kok keplok-keplok karo muni ya. Alah gundul dere. Alah. Tapi lah kalau aku gundul. Hah. Boleh pakmu kan ya gundul. Pakmu iki ngendi? Pak mesti ontong itu gundul. Kowe yang naik sapa dene? Oh, Oh masuk Pak Eko. oh alah ya. Lah ya. Lah masuk Pak Eko. Wow, berarti maling loh. Kok Pak Ida. Kleru rungokne kowe. Itu apa budak ya? Budak. Sila, enggak boleh. Bisi ono aku nek kae iki cah budek kok iso.
Apa? Aku Jane roh maksudnya loh. Munine masa tempara. Belajar kate kesandingan. Jane aku roh maksudnya. oh, lagi malam ini. Apa enggak? Wah, Ya dadi lindungan masyarakat. Mas lho, Mas. Iki yo apik. Apik. Apik iki angkatan pangkat kabeh cita-citane. Ini ngutune kuwi marai pegele lho. Ngapa kok Ngomong so nyember kok. Lah kene ora nek pegele. urung gak rame yo. Lah ngomong piye? Oh, mas. Yo ngono ora tak sebut-sebut yo. Mas. Lho iki ojo karo ngono. Dosa. Ya kancaku jajan jalu ini nek ora percaya. Lah iki kancaku kabeh. Ya jajalan. Kanca uji tobel barang. Jajalan. Oke lanjut. Apa tuh manadron nyampe rayu? kalau iki adene ganong kok kocak gandrung. Lah ora bawa-bawa. Lah gua juara siji di semangat aku ngono kuwi. Semangat guys. Cepet goblok nek Bapak babare kudu bersyukur. bersyukur. Iki mah dina Sabtu. Nah, apa kuwi ya? Sabtu. Yuk, ya. Ngatokne ati, ngatene batin. Satu tujuan. Moga-moga desa keluarga semakin rukun, semakin maju kajongkur buka. Rezekine akeh. Amin. Sing lara penyakit ndang diangkat penyakite. Amin. Sing lara nemen Heeh. pateni ae. Langsung dipateni penyakite lho. Oh alah, dipateni penyakitnya ben waras Ben waras, ya. diobati ya. Diobati. Bakal lo Jawa. Salah tompo Lah ngomong. iya. Iki ning kene belum kok ngati diwalet. Kayak duit ya. Kayak duit sawer kok kalau mau aku kuwe tok. Yo ora. Dirinya cinta. Nah, Lo kok tak terawak belum gedang kan. ijo kae ijo duit puluhan ewu. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Ade kudu bersyukur ya. Ya no, rezekine dhewe-dhewe. Apa dhewe ora oleh duit. Ora lah, Sing masa duluan. seduluran. Masalah duit bagi pikir. Panitia. Ya oke.
Ini apa? Nyangke kok. Godongnya yang nunge tadi. Nyangke kok bukai kok. Kok ngerti ya Mas Bundal ini? Kok pengen lagi nari kok? Nah aku butuh cemilan re. Lah aku jane mau wedhus apa piye jane? Yo tak nanya lagi. Rezeki apa ya? Aku ini jane baru menungso wedhus, Bos. Ngono enggak? Apa? Lagi ada profesional. Oh iya profesional, Dik. Profesional kok dong. Godong ya godong, Kak. Ini ya sing pahit. Aku buat kayak ranginan apa jenang ngono lho. Iki nek birunya cinta lho kowe do ngono kowe. Enak ta, Bos? Oke. Kok karepe dhewe ngene iki timbangan kaya aku tak entekne. Oke, Bos. Ya. Menghargai, men. Oke, menghargai. Gawak nih iki lho tak rumah. Tak rumah. Gua tunggu mikir elek ning aku. MTM Apa kuwi? matamu. Kok ngono? Lalu kalau kanca dhewe ku ngawat. Tak rumah drok ning kono tunggu tok lho. Oh, berarti kan rumah godongnya aku. Ora ning ngono lah kok lah. Sing sibuk ngurusi godhong. Iya. Aku sebagai teman sejati. Sejati ya sejati. Lah terus Lo kira aku sapi ya? orang ngono iki di rumah adewe iku lho iki ora regane enggak. Sing penting pas seduluran Iya. kancane adewe. Malah dulur tok kok mangan dulurmu. Ya ora ngono. Kocok Kok iso? Dipangan. Ya. Kayak lho, berarti mau iki. Gelem aku kuwi. Lah iya. Lah berarti jarene ngono ki kudu menghargai. Dia sing ngarai aku ya kowe. Oh, alah Gus. Lek kanca sejati kok ragu-ragu tok, Dong. Terus Hidung. Nambah yo. Awak dhewe iki kanca plek. Ya. Pas seduluran. Adewe kacilik uyang-uyung bareng. Gas padha gundul. Heeh. Irung padha. Padha. Foto padha loroe. Heeh. Kabeh padha sijine. Ya berarti padha kabeh. Ora. Lah kok ora? Ana sing beda. Di Maneke. Iku terus jual sampe ngono kuwi kok. Lah kok lah kowe adu sepuri kok mekeret ngene. Lah nek aku sik murut apik ngene. Lah kok ku. Lah tekmu ning ngene. Lah ku mah karo ngerti. Lah kok kleru. Kamu ning ngene bener mati. Ya. Tak kira sepak wis pas. Ini kena. Ora sempak muluwer kabeh lho. Ayo wong ngendi jane kok berguyang. Oh, ketoke mangan rawon 3 piring ya. Ora. Anu, Mas Bendol tak himbau. Jajal ndang ono ingkung ning gojogan ya. Ingkung. Ketoke sing madang ae lho. Sing ngomong dhewe. Wis genah. Pak Butara Kala. Kok janji ora nek ku tak dudoi Mas sapa? Pelakune sapa kok? Sapa? Ero wae. Terus Wis ora usah diomongke Mas Ferry sing jelas wis. Ora usah diomongke jenenge sapa? sapa. Jeblok ae. Iya. Kok ditutup tahun pesta. Lah ngono enek sing marai yo. Sapa? Wis ora usah diomongke jenenge sing genah Pak Pri kene. Pak Pri Ogolono. Ogolono. Iya, iki tukang madang kabeh lho. Enak, Per, amankan deh. Amankan. Wis, winginane balik lah. Napa? Anu iki magetan. Magetan. Lah kok bosen ngomongi gedang ngene. Ya ditekoni teman wae. Kurang akal, Pak. Masa ya ora ditutupi apa? Ora. Jangan. Iki pangane gedang kabeh. Pak Pri iki sing yo wae. Ayo ambil sih, awak dhewe kanca kudu mangan godhong bareng. Lah kok iya? Iki
godhong jamu to, Mas? Iki tak serang-serang godhongan mergo wetengmu lara. Ora apa-apa, aku sebagai kanca sejati ngene. Oke. Tak ewangi. Oke, matane merem. Ibarat cilik didom loro. Oke. Sithik-sithik didom loro. Oke. Iki lak kabeh telu. Telu. Yo ngene. Piye? Aku iki yo siji setengah. Ya. Kowe siji setengah. Oke, lah. Oke. Piye to, Gak? Lah masih setengah. Dibaleni. Ya ya. Iki lak ngene to, aku siji, kowe nyekel siji. Oke. Iki saya siji to. Oke. Iki setengah dang, iki Oke. setengah dang. Oke. Oke. Dadah baleni nek. Kowe iki yo angel men to kowe. Baleni nek celuk-celuk. Iki lak enek telu. Telu, oke. Telung lembar. Oke. Kowe nyekel siji, Siji. aku nyekel siji. Dititik. Didekekne blak. Iki saya sitok to. Oke. Ditugel separuh, aku separuh, kowe separuh. Ora nyapa iki kok mbok jumuk. Apa tuh malah siji separuh plak kowe ngene. Ya wes kowe sing ngedom kowe. Apa-apa aku. Ya siji. Heeh. Telu, papat, lima. Heeh. Kowe mesti babakan hewan apal. Apal no. Mangan suket kowe oke. Eh? Sing luwet mangan suket kowe oke sapa apa? Sapi. Oke sapi kowe dadi papat aku siji. Jaremu kan bakalan sapi kan oke. Kowe oke. Oke. Tapi enek-enek enggak. Ora gur sapi sing mangan anu. Ya. Sing mangan godhong-godhongan buah-buahan. Ya. Tapi enek siji kas. Apa? Codot. Anak-anak sing luwih gragas. Apa enggak? Menungso. Aku ro enggak. Enek sing gagrak. Ora cah dudone jenenge Mas Ferry. Ora yo parwedeng. Ora apa-apa aku ngene iki. Pripate merem no? Dong, kudu merem iki mangan kudu merem. Tutup duit iki ngapain? Wes mangan godhong sik. Ya no. Kudu merem. Kudu merem, oke. Merem iki ora telu merem. Siji merem. Tangane, Ayo, cium. oke. Ora apa-apa. Aja gonmu renyamen to, Bang. Gonmu ora nyamen to, Mbak? Apa? Kamu kan boleh kok. Gonku rupane apa enggak? Itu. Sing nyekel nang apa? Lah kok putih? Tak campur. Enggak tahu luar. Aku kan ngono kuwi ora sportif. Akhire ibaratnya ngene iki nyambut gawe bareng. Dipangan yo dipangan. Engko sithik ding, yo to kowe separo aku separo. Beres yo ga? Ayo. Iya. Rumus tenan iki goblok. Wes yo, mengke isine piro? Heeh. 50. Godhonge didemong loro to. Oke. Lah aku lak wong pinter iki tak ijolne pecah. Wah, ngono pitungan. Bongkok ben diangkat. Jangan dhewe karo wong Bakal banget. ngono enggak? Saiki ngene. Oke, oke. Aku nek babagan duit ora akeh aku. Iya. Titik cukup. Oke. Iki diitung. Enek piro? Ji, loro, telu, papat, lima, enam. 6. Oke. Aku rasa oke-oke. Ya. Aku tak rong lembar. Oke. Kowe tak wehi sing oke dhewe Bah, papat. iki mesti oke dong. Wes yo. Aku ngergani kowe to. Loro, telu, papat. Papat. Aku Ngono, ngono. loro. Lah kok ngomongnya beda? Ngomongnya beda, Bang. Ngurus wakerno bareng. Iki akeh ngono apa ngono? Yo genah kek saiki loro karo papat oke tinggal. Kok akeh papat di pojok Yo, kok. kayak saiki mrene ngono. Tapi kok ngomongnya beda, kok ijo kok nang ungu. Berarti 30.000. Rangkrik. Lah piye to enggak? Lah kamu batu sih kok. Kono 30 lho. Oh siap. Beres. Masa ngene iki ora ngene tok mau enake ketan 1000 kok. Kok beres. Oke. Oke, ora apa-apa, Bang Kulo. Cukup. Ayo. Iya, Mas. Kurang apik piye nek kowe? Aku arep jajal batire kuwajon. Oke. Kae sing wayu tipis-tipis. Kowe arep duit ora? Kok malah digidik.
Bebek sayang. Pas beluntung. Lah oleh tambahane Apa? paces. Masa kayak singgah lagi ya? Ini singgahnya lah bos. Oh, ya apa kilometer aro? Eh? Lo pas beluntung paces. Apa iya? Kowe ngono ta, Dik? Gak kok. Gue nih singgah le. Kono. Eh, Yang ngopo to kok iso ojo. Mama. Mana apa? Majelis Hakim Majelis. Dek, aku dapat jujur, Dek. Kau mau lihat jujur. Kalau kau pas kedai mak, gelontung mak, terus nggak usah nyari angin deh. Anda terus piye, ayo. Kalau malah ngeket, kue ayu aku. Masa ngaku ora kok iso. Katanya wong wedok ini kelata tuh. Kok iso latan? Kelata tadi mak tek. Lagi dia udah deh, aku. Lu wong lata iki bahaya lho. Ya ora oleh jenenge wong latan gek kok konone jenenge iki memanfaat. Ora bos sumpah. Wong iki pas yo lata. Heeh. Lu tak getak. Iya. Aku sing yo. Hah? Kok getak. Lerumu nih aku asu balik. Makanya nek omongi kalem-kalem. Maksudnya asu iki aku selalu untukmu. Iya gas. Apa pas yo. Ya Uyo, Uyo, iki Uyo. tanggomu to. Yang yo. Hei, Weh. lah kilatae rene yo. Lah yo jajal wong kaya. Megah aku nek ngono. Jajal wong tuwa pas yo. Lah nek wong wedok enggak jajal. Nek wong wedok ngono praktekno ibaratne wong wedok kuwi. Wah aku wegah. Iki wis ora tekan pikir. Ringan itu lho. Tanggomu wong lanang kan kok gegeti. Hei, iki ya iki. Iya. Lah nek wong wed. Ini loh. Ojo kok ngono lho. Ora kok lata biasanya dia uyun usah diterk toh. Lah terke mlayu nang ade wong lanang iso. Mak. Ayo tre. Ayo ya. Terke siliwat aku wong wedok e. Umpamane wong wedok. Nek wong lanang sik kok wong lanang. Iki nek trek degok. Ora lho nek treke mlaku. Gedhe-gedhe. Ya. Oke. Nek wong wedok enggak. Wong wedok. Enek trek degok. Ya. Heeh. Treke mlaku.
suarane, aku roh suarane ya. Malah kan. Ora kok ngono. Kuwi kena dibayangke to. Ada terbayangnya. Heeh. Kuwi lek wong wedok wis enom, sik enom. Sik enom. Iki lek treke mlaku. Lah, yo. Nek wong tuwek to iki. Yo. Wong wedok tuwek. Yo. Yo, treke mlaku. Aku mesti bayangke saka suarane ya. Suarane. Nek munggah ya to. Iya. Suarane ngerti dhewe. Iya. Ses. Maksudnya rek jelas kan ngene ses. Iya to. Linane. Jate Heeh. wong papat ning jedengku. Suarane kok Nyapa? kayak batuk awal ringkut angin lho. Wah iso piye? Gantian. Piye? Wila suara nek menggon. Iya. Lah nek sing ngene iki aku ora suara nek ngene iki. Piye suarane? Mesti kaya anu, keramik di gretol. Iya. Iya. Oke. Bram. Argatir terus. Lah wong lanang. Nek wong lanang, lha yo wong lanang tak muni nyelak pinter to. Ngene golek wit wis aman. Iya. Adate wong kene iki ngono kuwi to. Kok piye ya? Kayak wong India kayu iki denari lho. Sinari. Bedane adate kene karo India iki kudu kayu. Kok kula kok roh. Nek cara India Dadi kayu. Kayune. Wit. Iki digawe joget. Ini lho. Oke, joget. Nek wong Indonesia. Indonesia. So iya. Lah nek yo belum nguyuh kae kok omong. Lah nang yo ngono ya. Entak. Kan kuwi nang tali godhong. Kira wis metu kok. Lah terus balik. Oh, ada ibu. Ayo aku. Kake sama ngulangnya niyo gila akhirnya. Kok diri mau ngelak cikian. Gila. Ya, kira aku melu kaget. Si Ar tak cekel ngene ya, Bro. Lah kok nyiwak ini. Lah bolong nih mah. Lah aku yo kaget to kok ya. Untung aku lah ora aku kaget iki mari. Wis ora arep milih kowe aku. Ini jane. Iya, Kata gini kowe iwak. iya. Aku yo bebek malam ya, Pak. Iki pas-pasan iki kawanane gitu-gitu iki. Iya. Sopo sing Aku dikon mabuk wong aku wis ngene lho. oh tobat. Ora. Ya galon. Ya malah lu nemeng kuwi iso. Pilihanmu kuwi. Oke. Aku yo iki lho. Alah pilihanmu beda kuwi rambutnya menggak-menggok. Menggak-menggok aja salah kowe. Zamane filme Mas Dono Kasino Indro iki iki suara. Tahu kowe? Lah iya. Yo ora nurane saiki wis ora. Iki pernah jaya pada masanya ngene iki era ngene iki. Mengembalikan di era tahun 70-an. Ora elon-elonen. Oke. Aku yo budak aku lho yo. Aku. Dono ngene kok. Lah kok iso dah? Lah aku ora wani aku ngene. Kowe dadi wong wedok aja ngono kuwi bebek. Lah lek wong dhewe ora latah ora bahaya. Mbok tatap langsung ngok. Dia nek urip.
Kudu kowe. Sing ngene iki wedoke. Lah kan batakan ini saya pembales toh. Lha iki dasmu bodho lek bocah piye? Tapi kowe gak kowe malah sumpah. Kenapa? Dhisik jaman ada rambut oke nek pas edrek ngene benak ning ngene. Iya. Saiki nyapa kok kosok ngene. Terus lah. Karepmu kamu metu ana buaya lali. Apa? Ya orang. Tapi tidurku mosok jimat. Tidak lupa. Gigi. Gelas tutup ditutup. Tidak lupa. Kalau komentar ya, duduk kok. Tidak lupa. Nanti barang ada kowe. Kok koyo iki ndek rambut. Ini kita ini gagah merah. Oke. Iya loh. Awak dhewe Ya kudune. Nggih, matur suwun kagem masyarakat Tuajon. muga-muga semakin maju. Semakin maju. Oke, semakin rukun. Nah, Yuk. kakak tarungannya semakin jos. Sebenarnya gulung rukun. Solidaritas tanpa batas. Nah, ini tutur kata sing mboten penak. Nggih, kawula sakondo nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ngerti guyon. Nggih, keguyonan ngeten iki. Nggih, kita ketase langsung jalan gitu. Sik, bisa dijukan. Apa enggak? Waduh, sesuk lek orang lek reok kan rada gampang dhewe. Nggih. Dosa.